Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa kados pundi kawontenanipun? Alhamdulillah sae Bu. Alhamdulillah sae sedaya nggih. Senajan dereng saged pepanggihan wonten sekolahan, kedah tetep semangat. Mugi-mugi corona ing sirna saengga kita saged kempal malih wonten sekolahan. Nggih. Saderengipun piwucalan Kak wiwiti, sumangga sami donga sesarangan. Donga kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Donga purna. Para sampun sami ngirim presensi dereng. Kak kula wau sampun ngirim presensi wonten Google Classroom. Dicek lajeng dipun isi nggih. Nggih, Bu. Sampun diisi, Bu. Nggih, Bu, sampun. Saderengipun pasinaon dipun wiwiti, Kak badhe nembang riyen. Cobi dipun gatosaken Nela Karisma badhe nembang nggih. Nggih, Bu. Saya Bu, siap, Bu. Ngilmu iku kalakone kanthi laku, lekase lawan kas tegese kas nyantosani, setya budya pangekese dur angkara. Sampun para siswa nate mireng tembang menika napa dereng? Sae, Bu. Nggih, matur suwun. Nate. Sampun, Bu. Tembang Tembang pocong nggih, Bu. Oh nggih, leresaken Mbak Rini tembang pocong. Para siswa tasih kemotan mboten paugeraning tembang mocopat. Nggih. Wonten triji-triji. Mbak Rina tasih kemutan? Nggih, wonten guru gotra, guru wilangan, wonten guru laku. Nggih, leres sanget, pinter. Paugeraning tembang pocong ingkang sepisan nganalisis guru gotra. Gotra menika menapa? Baris. Larek, Bu, baris. Nggih, gotra menika laris utawa larek utawa baris. Dados nalika nganalisis guru gotra dipun itung cacahing baris utawa larek salebeting tembang. Wah, dados cacahing gotra salebeting tembang pocong wonten pinten? Mbak Rini? Wonten sekawan. Alhamdulillah. Cetha nggih ngitung guru gotra nggih ingkang angka kalih nganalis guru wilangan. Guru wilangan menika cacahing wanda saben sak gotra. Wanda menika suku napa? Suku kata. Suku kata, Bu. Nggih, leres Mbak Siti. Salajengipun nganalisis guru lagu. Sedap. Guru lagu menika tibaning swara ing pungkasaning gotra. Swara ingkang dimaksud menika swara vokal a, i, u, e, o. Tasih kemutan nalika kelas dosa nggih ngetang guru lagu nggih. Dados paugeraning tembang pocong sampun cetha nggih. Wonten guru gotra, lajeng guru wilangan, lajeng guru laku. Alhamdulillah sampun cetha sedaya. Lah menika surasaning tembang pocong para siswa. Nek saged maos niki. Saged diwaos nggih? Saged, Mbak Bu. Siti cobi. Wonten mboten? Ayo, Siti. Ibu. Nggih. Cobi diwaos. Surasane tembang pocong serat Wedotama. Tembang mocopat pocong menika gambarake perjalanan pungkasan saking kauripan manungsa ing alam donya. Pucung utawi pocong asale saka tembung pocong. Pocong ing masyarakat Jawa menika sebatan kangge ritual kematian. Sakwise jasad menika diadusi, banjur dibungkus kain kafan lan dikubur. Nggih, matur suwun sanget Mbak Siti. Ngantos surasa tembang pocong wonten pitaken napa mboten? Sampun cetha sedaya nggih? Nggih, Bu.
Sampun teko Bu. Alhamdulillah. Wika lajengen. Nah, damel tembang pocong. Sadurunge gawe tembang pocong, para si kudu nggatekake bab-bab ing ngisor iki. Niki mengke Wika kirim wonten Google Classroom. Setunggal nemake utawa bab kang arep diwedharake. Kalih medharake panemu utawa gagasan ditulis larik-larik katata mudhun. Dados kalau wau kan tembang pocong wonten sekawan gatra nggih siswa para siswa. Menika disiapke riyen larik-larikipun. Wonten sekawan larik nggih kedah nyiapake sekawan larik. 3 milih jenis tembang kang arep dienggo medharake rasa. Wau tembang pocong nggih. Sekawan nemtokake paugerane tembang. Guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Wika yakin ampun saged sedaya. Lajeng jumbuhake larik-larik utawa ukara karo guru gatra, guru wilangan lan guru lagune. Wonten pitakenan? Alhamdulillah saged lajengaken. Nah, sakmenika Bu Ika suwun para siswa ndamel kelompok lajeng diskusi babagan nilai-nilai sajroning tembang pocong. Nggih, dados nganalisis nilai utawa pitutur luhur salebeting tembang pocong serat Wedotama. Monggo Mbak Rina. Menawi pados kami menika kedah kanthi usaha Bu. Dados serat Wedotama menika mulangaken babagan gayuh ngelmu luhur. Nggih, matur suwun leres sanget nggih. Wonten pamanggih sanes. Apa sami sarujuk babagan nilai? Sami Bu, sami. Sami Bu, sarujuk Bu. Sampun, alhamdulillah. Nggih. Menawi sampun pasinaon Bu Ika tutup, Bu Ika pungkasi. Nanging kangge tugas Bu Ika suwun para siswa gladen damel tembang pocong. Nggih, kala wau kan Bu Ika sampun ngandharaken carane gawe tembang. Nah, sakmenika Bu Ika suwun para siswa garap tugas ndamel tembang pocong kanthi tema bebas ginakaken basane piyambak-piyambak. Mangke tugasipun dipun kirim wonten Google Classroom. Minggu ngajeng dipun rembak, lajeng minggu ngajeng kita badhe sinau nembang pocong sareng-sareng. Lak yo sami remen nembang to? Nggih Bu, remen. Ibu, teman. Nggih. Ya. Nggih. Nggih Bu. Monggo kesan dipungkasi pasinaon dinten menika kanthi bacaan hamdalah sareng-sareng. Menawi wonten kalepatan Bika nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur suwun para siswa.